bimring aman tan pegat mring pangestine yo jagat yo diwa yo bathara wong bejo wong katrima wong mulya ora kaya Ratu Mandaraka Prabu Salyapati. Aku duwe anak wadon telu Wirawati Surti Kanthi Danawati diwengku dening para ratu pekunjuning jagat pitakaning para umat. Wirawati cetha dipalakrama Ratu Mandura anak Prabu Baladewa. Nadyanta Baladewa ki wong kasar manggan mara tangan tembunge mesti suga kuwi yen karo musuh sing kleru ning apike Baladewa kae yen karo maratuwa ngajeni karo maratuwa ngajeni pendak taun mesti sungkem nggone wong tuwa pendak sasi mesti ngirim-ngirimi apa-apa pendak 5 sasi pisan mesti menehi sawah. Bejo uripe anakku Wirawati angka 2 anakku Sidanawati dipalakrama Ratu Ngastina Anggir Duryudana nadyanta kae ratu sing begudul karepe dhewe kondange kejem angkara murka yen karo maratuwa banget anggone hormat banget anggone bekti. Mareng tak gagas sing mesake kok anakku si Surti Kanthi dirabi karo ratu cilik-cilik wae ratu ngejenun suarane banter kaya gluduk ning gluduk sing kurang udan. Yen kowe mbiyen ora mlebu ning kedaton kowe mlumpak beteng nyidra resmi karo anakku lan urung kebacut Surti Kanthi seneng karo kowe janjane aku moh duwe mantu ya diapurmu iki. Aku isih gawang-gawang oneng karnaku nalika Ratu Ndarawati rawuh oneng Stinggil Binata-rata Ngastina wong tuwa-tuwa mbiyen padha ngemutake marang Duryudana supaya eling karo Bawalaksana supaya tumindak ingkang utama ning parandene kok racun wong rukun kok gawe crah satemah dadi bubrak malah kowe nyemoni wong tuwa-tuwa yo anggap wong ringkih ora wani maju perang. Ning glepek petele bareng saiki kowe dadi senopati wae mergo kepepet kok njur sambat karo wong gerak kowe ora isin. Kowe apa ora wirang tur cetha patraku yen kowe ndapuk aku mongko dadi kusirmu cetha lamun to kowe ninggatok Krakama kowe nyepelke karo maratuwamu kowe iki dapurmu ki apa kowe ora tau munjuk karo aku ora tau menehi apa-apa karo aku tembungmu mesti suga lan naga parandene palungguhan iki kowe madhep senopati lunga ning pabaratan kok njaluk disupiri karo maratuwa iki karo piye iso njaluk disukiri karo maratuwa dapur dadi kusik rumangsamu iki. Pripalungguhan iki aku tak gawe diri sayembara. Aku gawe diri sayembara. Sadurunge kowe tanding karo Janaka, aku gawe sayembara. Aku gelem dadi kusirmu, waton kowe pinter langkai bangkene maratuwamu.
ing langit kelap-kelap katon ler bintang ing alis risang malih kandung sabarang kadul ukir moyak maye kawusan Rama Mandaraka jimat semban kula ing Martapada prapting sampun lemping pamanggi anggere bilih kula menika daksya murang tata kaliyan Kyai Sepuh samangge kula aturi menggalih ingkang kanthi wicaksana menapa kok sebabipun kok kula nyuwun tulung dhumateng Kanjeng Rama Mandaraka mongko dados usiripun Kyai Jatisura karana kados ingkang kula aturaken ngajeng tanding kula kaliyan Kyai Arjuna lan Kyai Arjuna mesti badhe nitih Kyai Jaladara ingkang dipun kusiri dening Narpati Indralaki Kumain jagat urping langit boten wonten ratu ingkang timbang bobotipun kaliyan Prabu Kresna kejawi namung paduka Kanjeng Rama Prabu Mara Sepuh ing Mandaraka lan mesti kemawon tembunge para pinter wong bener bakal jejer sing luput bakal maut detik ketitik ala ketara sapa sing dipitoleh lagune bakal sirna mongko sampun cetha bilih kedunging kanistan ulukane kamurkan menika para Kurawa tegesipun Bratayuda mangke ingkang kalah menika para Kurawa sampun benten kaliyan ingkang putra Punarpati Ngawangga kula mangke mali tanding kaliyan Kyai Arjuna mboten namung kalah tartamtu badhe ngundung mustaka kula bosok koklok dipun rubung malah gandeng kula menika anggadhahi dosa kathah kaliyan Mara Sepuh kula paduka Rama Prabu Mandaraka kanthi paprangan menika kula namung badhe nyuwun gunge samudra pangeksami menawi mangke sirah kula menika mlundung kula gelem mati kula purun pejah menawi bangke kula dipun pangku kaliyan Mara Sepuh kula piyambak karya wit mantuku para kinting bermangus wokang layon dinyoylan memanis bener pangandikane para pinter gunung dhuwur kae kena diunggahi segara jero kena dijajaki bali atine menungso sapa sing ngerti nadyan akeh-akeh klebu bapakmu iki nyawang kowe iki wong sing andal druwa-druwa ning nyatane ripalungguhan iki aku weruh karo tulusing bebudenmu alusing batinmu kowe madhep Senopati upamane mati bangkemu pengin dipangku karo mara tuamu kaya nyampluk karo jantungku karena kowe sing badak kowe sing tetek madheka Senopati sing kanthi jejeg aku sing dadi kusir yen kowe tak kandhani Nabyanta dadi Senopati cadangane swarga ning lamun to sajeki urip ora gelem bekti karo mbokmu swarga nutup neraka mengo
aku ngusire kowe gelem ning kowe sujud tanggane mbokmu Kunti.